Oh ya perang, ya belang apa jajan. Ya rasah lara ati. Wong sing jeneng dilokke ngono iki kok njero lara ati. Sampeyan niku pating mung gaweane aja dawuh. Ning gak pican-picana kula durung tak ngerti lho sampeyan niku belang niku durung tak ngerti lho, Mas. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Senjaki. Senjaki kula jotos diajane gak apa-apa, jotos laine ra apa-apa. Barang kula sumbal, secaki aku ki ya Cenopati, elek-elek aku ya Kadang-nata. Ayo nek pancen kowe wani karo Durmagati balesen legane atiku. Bles. Udan jengkulmu mlocot. Bles niku ngantil. Oh, sing diandel rai kula. Dudupak rai kula, plok kula bengok sak rusane. Wah, saking lolone. Kok macep lakep mau, cangkem kula diloloi sikil, Man. Mak slep ngonten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candak diajal. Kali dhewe niku dicekel silah kula bleseke nggen lemah sek ngoten. Diantem Senjaki. Dudu Senjaki, Man. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Lah wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trima kula. Ning kula ya arep la trima arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakokke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampean lah dilakokke ning jero kotak bosok nglikiti tikus. Iya, ndane ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi. Keman. Arep maju po. Mong suwe. Barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki. Amon Suramrata Jajamrata mimbang yen padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Keman. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh Setyaki dodo kalah niku memper. Nek Harya Citraksi jajangan dipandang sebelah mata. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek nggugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk, Man. Ning arep dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh Setyaki. Sesen ta medeni apamu? Setyaki kerubutan sawadya bolon. Ndarawati. Kelakon mati. Deneng asu aku. Nanging radi kula jiat tumuli kula aturaken ngersa maduka anak Prabu kula sowanaken ngersanipun anak Prabu ing Ngastina. Paman Mlasa Jenar. Aja sok tumindak kasar lawan Atmajaku Lesmana Mandra Kumara. Nuninggi sedaya kalematan diagung pangaksa minggir anak Prabu. Nggir. Anak Hanung Hanindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Lesmana padha Kandirarja sapraptamu anakku Lesmana Mandra Kumara. Nun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Badararja sapraptamu tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestunipun Rama Tampanana. Kula pundi wonten ing jimat paribeh Dayanana ing kasantosan Rama. Apa sababe dene kowe ditimbalan dening Kanjeng Rama miturut ature eyangmu Pati Sengkuni. Sira Atmajaku ora gelem sowan kelawan ramamu. Jernyatanipun boten dipun timbali kanthi secara langsung.
Namung lumantar eyang mate mila raos kula tida-tida. Anggen kula badhe sowan ngersa maduka Kanjeng Rama. Lahir batin nggon kumiji lawan anakku lanang. Matur sembah nuwun Rama. Iya. Kula rak sampun matur to, Nggir. Kula menika mboten goroh. Ingkang Eyang Plasa Jenar mboten badhe tumindak goroh. Nggih Yang Mate nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Mboten dados menapa, mboten dados menapa. Putuku Nggir padha raja sapraptamu. Sinten menika? Eyangmu Salya ing Mandaraka. Wo Kanjeng Eyang Salya. Wilujeng yang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo. Ya tak tampa pangestune Yang Tampanono. Kula pundi engga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsane wong tuwa Bu Nggir. Sampun boten kirang sekeca Eyang. Oh, putuku Nggir. Putuku Lesmana Mandra Kumara padha raja sapraptamu ana ing datule negara Ngastina iki. Lesmana. Eyang Penemban Durna. Nuwun mangapunten ketrikel. Ora apa-apa. Durna. Eyang Penemban Durna wilujeng bekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestune mbahmu Tampanana ya, Lesmana. Kula pundi engga jimat paripih. Sejatosipun kala wau kula nembe dolan dhateng Sukalima. Loh, kowe malah iki mau lagi dolanan ning Sukalima? Nggih, nanging pertapan suwung mboten wonten sinten-sinten namung Mbah Putri teng Jawi. Mbahmu Putri ning jaba. Wis ben ra apa-apa, kowe ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Ya meneh sak kiwa tengening pertapan Sukalima wae. Nggih, kula wau ngerti Mbah Putri ditumpaki cah cilik-cilik. Ya wis ben ra apa-apa karo Mbahmu Putri iki wis ora rosa, mula isane ya mung tumpaki cah cilik-cilik. Nggih. Aku wis ora tau aku. Nggih, Yang. Prayogane nggonmu lungguh ya, Lesmana. Sampun boten kirang sekeca. Lesmana padha raja sapraptamu. Siwa Karna Basusena. Iya. Wilujeng bekti kula konjo Wokar piye? Karna. Iya tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Rama. Piye? Menapa badhe paring ganjaran? Menapa badhe paring pidendhan dhateng ingkang putra? Pun Lesmana Mandra Kumara kaget sotaning manakula. Kula tinimbalan sowan wonten ing Datuya Negari Ngastina Kanjeng Rama. Lesmana Wonten dawuh dirembugan jroning Datulaya ngrembug perkara wahyu. Lho. Wahyu. Iya. Pripun wahyu pegatan apa dos pundi? Dudu wahyu jeneng wong nanging kanugrahan. Mula dereng paham. Kanugrahan menapa Rama? Wahyu cakraning rat ing dipasrahake sarta pun Rama nampa sasmita saka dewa. Yen to pun Rama kudu golek kanugrahan kang aran wahyu cakraning rat. Wahyu cakraning rat. Iya. Dayanipun wahyu menika kinarya menapa? Bakal pinardawa kamulyaning wong atuhamu. Turun-turunku bakal dadi nalindra. Mekaten Rama. Iya. Lajeng kersanipun gandeng wong atuhamu, ramamu wis ora kuat nglakoni tapa brata sarta prihatin. Dina samengko utusan sarta dadi rembuganing para pinisepuh yen to ingkang kudu golek wahyu dudu kok pun Rama nanging sira puluk Lesmana Mandra Kumara. Kula. Ya. Kula kedah pripun golek kanugrahan. Caranipun kados pundi Rama? Slaminipun gesang kula menika mboten nate nggayuh kanugrahan. Eyangmu Sukalima ingkang bakal nuturi lawan kowe. Oh, Lesmana, wonten dawuh Eyang. Wahyu kuwi kemawon bakal tumurun ana ing wana Krendayana. Wana Krendayana. Mitra sasmitaning dewa
Wayu ki mengko bakal tumurun ning Wanakrendayana. Lah, kowe kudu nglakoni tapa ning Wanakrendayana. Tapa bener, prihatin. Semedi. Oh, pinten jam? Loh. Ora jam, nanging kuwi ukurane dina miturut pitunganing para pendhita, pitunganing para brahmana. Wong lakoni semedi kuwi paling sithik suwene 40 dina, 40 bengi. Kowe engko nglakoni semedi ning tengahing Wanakrendayana. Oh inggih, sago ta? Inggih sagah. Bagus nek pancen sago, tegese kowe niat gayuh Wayu Cakraningrat. Inggih, kula nyuwun rencang 3. Tapa ki ora entuk ana kancane, ora entuk ana ruwange. Lah kok dadi golek kanca kok dadak diitung 3 arepe piye? Kangge cegah lek kalian kuna genep sekawan rak saged remi. Hus. Walah, anak ratu kok senengane kaya ngono lho. Namung nganggo etungan kok mboten mawi arta. Ning ora kena. Sing jeneng tapa brata, apa ta sebut tapa kuwi? Sak tata wong papa. Tegese nglakoni kaya dene wong papa Ngulandara. Wong ora duwe papan, wong ora duwe dunung, wong ora iso mangan, wong ora iso ngombe. Wonge papa Ngulandara kuwi nglakonana kaya wong tapa. Oh, ngaten. Menawi mengaten kula nggih mboten mangan, mboten nedha, mboten ngunjuk. Ora. Kawandasa dinten. Aduh. Kula pamit pejah kemawon Yang. Lho kok dadi pamit mati ki piye? Ming tapa 40 dina 40 kok pamit mati? Kula menika nggadahi mah. Mah piye? Sakit weteng niku lho Yang. Nek mboten maem sedinten kemawon weteng kula perih. Kok kon tapa 40 dina 40 bengi niku padha karo kula nglalu. Oh, Lesmana sing jeneng wong tapa kuwi aja gagas mati karo urip. Merga wong tapa kuwi wis dipasrahke marang panguwasaning Dat Kang Purwing Dat. Upama mukti ya mukti, upama mati ya mati. Tegese wis ikhlas karo lahir batine. Ngono kuwi wong lakoni tapa. Yang bate pripun Yang? Lah monggo dipun penggalih nek kinten kiyat ya dilakoni, nek mboten kiyat inggih mboten dilakoni. Monggo teng alas niku piyambak dhewe. Alah. Kok nyemelangi timen monggo alas menika nggen kewan galak, jim setan priprayangan. Terus kula ijen tanpa kanca sithik-sithika. Mboten beto napa-napa wis ngelih dumadakan ditubruk singa. Rama, piye? Kok kedah ngaten lampahan ingkang kula sandhang. Kowe kudu kuat. Yen kowe kepengin dadi ratu lan turun-turunmu besok iku dadi Narendra, kowe ora kena gresah gresula. Kabeh mau minangka dadi panggasah pangungkaling jiwa. Nggonmu bakal dadi calon Narendra ning negara Ngastina. Nggih. Sagu. Inggih Rama. Aku duwe anak kowe banget Bombong yen kowe iso sagu lan iso nglakoni tapa gayuh Wayu Cakraningrat. Bakal tak unggah kene pepanggungan. Yen sira anakku Lesmana kuwi iso boyong Wayu Cakraningrat dina kuwi uga pun Rama lereh keprabon sing dadi ratu ning Ngastina. Anakku lanang Lesmana Mandrakumara. Nggih. Seneng ora atimu? Mboten patiya. Sebab apa? Lah wong totoh nyawa kok ming dijoli dadi ratu. Kula nek mati teng alas wis ora iso ngrasake dados Narendra. Yang mbok nggawa kanca siji-siji mboten napa-napa. Ora kena ya, Nger. Tetepno pangestimu kowe kudu wani lan kowe kudu iso nglakoni. Ya. Merga kowe kuwi kudu napake kamulyane anak putumu. Yen sesuk kowe kedunungan Wayu Cakraningrat, kowe kedunungan Wahyu, kowe lungguh dampar. Apa ora Bombong? Anak putumu besok tetep lestari lenggah dampar ke Prabu Negara Ngastina. Apa ora seneng pikirmu? Iso njunjung derajate wong tuwa, iso njunjung derajate yange ya kuwi anak Prabu Duryudana. Kowe dadi anak sing bakal iso nyuwargake karo wong tuwa, Nger. Lesmana Mandrakumara. Inggih. Piye? Nggih menawi mekaten kedah kula lampahi kula sagah. Sago? Sagah. Tenan? Inggih.
Inggih Yang. Ora ana kancane kowe dhewe ta apa ning wana Krendayana? Inggih Sagah. Angsal beto radio. Lus. Nggo ngapa kok? Arep apa kok nggawa radio barang? Inggih ngrungokke lagu-lagu. Cah enom saiki iki jan. Nggih, ora entuk, ora kena mangan apa-apa. Suwene 40 dina 40 bengi. Sadurunge 40 dina 40 bengi kuwi kowe bakal entuk keterangan kedurungan wahyu apa ora? Nggih, ngestaken dawuh Yang. Sagah. Ning Eyang ampun tebe-tebe saking kula. Lho, wong ora dikancani kok ora entuk ado-ado karo kowe iki piye? Aku ya ora bakal tekan wana Krendayana. Upama aku njaga lan kahananmu ya sak jabaning tapel wates alas wana Krendayana, sak jabaning alas Krendayana mau aku lagi gelem nunggoni karo kowe, ora kok cedak-cedak. Wong nggih. Kawan dosa dalu, kawan dosa dinten. Waduh. Nggih. Rama, piye? Pun tekad-tekatan pun kula wis gumaleng ing kekarepan sarta kumandeling tekad kula matur Kanjeng Rama kula sagah. Sagodaran. Sagah Rama nglakoni tapa ning wana Krendayana nganti entuk tumurning kanugrahan. Inggih. Lahir batin. Lahir batos Kanjeng Rama. Anakku Lesmana Mandra Kumara. Gawe bombong wong tuwa, gawe marem wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso mikul dhuwur mendung jero karo wong tuwa. Nggih nyuwun pamit. Madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsal salin busana to Yang. Oh entuk Yang kowe bakal kepengin gawa klambi utawa kowe bakal gawa nyamping utawa kowe bakal kepengin gawa busana apa wae entuk. Kowe salin apa wae ya entuk ning ora kena mangan, ora kena turu, ora kena ngombe ya Lesmana. Nggih ngestaken dawuh. Sekalian kula manggawake mori. Loh. Nggo ngapa? Radi jembar nggih Yang sing setunggal nggo lemek lingguh, sing angka kalih nggih buntel kula. Kowe iki aja omong kaya ngono to Lesmana, kowe iki tetekno atimu. Kuwatno lahir batinmu. Aja goreh rongeh. Inggih ngestaken dawuh. Sing tatak tangguh-tanggun anak Duryudana aja wedi mati. Inggih ngestaken dawuh Rama. Kula nyuwun pamit Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Prabu Salya kula nyuwun pamit. Ya nggih surti ting ati-ati duga-duga digawa. Pun Eyang Mandaraka percaya lamun sira putuku bisa kasembadan nglakoni tapa ning wana Krendayana. Eyang Pate Sengkuni kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos nggih kula ya jane ora mentala. Bocah durung ngerti apa-apa kok wis kantapa ning wana. Nggih, nek mboten mentala kula mangkirimi panganan. Kula mangke ndak nampi dukanipun anak Prabu Duryudana. Oh inggih sampun Yang kula nyuwun pangestu. Inggih ngatos-atos sampun kados lare alit. Siwa Prabu Karna Basusena kula nyuwun pamit. Lesmana. Kekarepanmu kuwi tekakno tekan tekad, merga tekad kuwi pok ing ngarep. Wong ki wis nekat apa ingkang disedya bakal kasembadan. Oh inggih ngestaken dawuh. Tetepno pangestimu ya, Nggir. Anakku bocah bagus. Inggih, Wa. Eyang Durna kula nyuwun pamit sampun ngantos negaken dhateng kula. Lampah kula dipun odol nggih Eyang Durna. Oh iya mengko tak tutke. Yen perlu nggawa para Satakura sak pirangan supaya padha mesanggrah ana ing tapel wates wana Krendayana sinambi jaga karo kahanan Lesmana. Rama. Nggih. Kula nyuwun pamit. Ora usah nangis. Ning arep mangkat apa cangkeme mewek-mewek. Anak ratu kok jireh jingeng. Nggih, mboten.
Kula nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu Rama. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih. Madal paselan boten kampir wonten ing kasatriyan badhe jumujuk wonten ing wana Krendayana. Ya tak balang puja sesanti nirbaya nirwikara salaku Candra Lesmana. Sing manahipun ingkang putra Ngastina kados ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbak. Raos kula mboten mentala nyumurupi bidalipun anak kula Lesmana. Lajeng kepareng paduka kula aturi ngodol. Kula aturi ngodol lampahipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kurawa kula aturi mesanggrah wonten tepi swiringing wana Krendayana. Beto sangu sak cekapipun sami suka parisuka pesta Drawina sinambi anilingaken karna menawi wonten menapa ing manduk dhateng anak kula Lesmana Kurawa sampun ngantos karunden damel ngestaken dawuh Bathara wonten dawuh Ger kedah netepi dhateng pangandika paduka anggenipun badhe nuntun dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Oh inggih mboten ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal paselan ngatos-atos sampun kados lari alit Kakang Prabu Karna. Yayi, tanpa dipun dawuhi, ing ora nyawangga kemareng badhe bidhal wonten Krendayana, manunggalkan Prasata Kurawa ing wigatos njagi dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara. Kula semanggaken dhateng Kakang Prabu Karna ing awangga. Para Prabu, wonten dawuh nggih. Kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra. Ngrembak ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara. Monggo kula dherekaken dipagelah kaya ndha mentang kaya gendhewa nyegat barisan Sata Kurawa Setyaki dasar para nyata Kartomarma arantak-arantak laku ning Prawadya Bala Sata Kurawa arep menyang endi lan duwe sedya apa Setyaki ana parat iki wadi tumraping sapa wae lan sapa wae ora keparengake ngerti apa ta sedyaning Sata Kurawa nerajang tapel wates negaring Durawati kena tau pamake bakal nglakokake dom sumuruping banyu. Lho, gedhe sujanamu, bapamu. Yen to pancen kaya mengkono aku tak waloka karo kowe, ning kowe wene ana dalan karo Sata Kurawa. Waton bener becik sedyaning Kurawa, aku ora bakal wegah menehi marga lawan Sata Kurawa. Setyaki ana paran. Kurawa ngetutke ya kuwi putra Ngastina, Lesmana Mandra Kumara. Nggone bakal mapan ana ing wana Krendayana. Wigatine apa? Bab perkara kuwi aku ora bakal prasaja kelawan kowe. Yen ngono ora bakal tak wenehi dalan.
Kowe ngopo kok nyegat para Sata Kurawa? Goleki mendrane Anggir Samba, ya Anggir Kusuma Kilatmaka. Nggone tindak saka kasatyan Parang Garuda didhawuhi dening Kanjeng Prabu Ndarawati kinen ngupaya menyang dilenggahi Anggir Samba. Gandeng dina samengko ora ana pawongan ingkang tak takoni menyang dilenggahi Anggir Samba. Dina iki aku ketemu karo Sata Kurawa, mongko aku ngerti watak wantuning Kurawa. Ingkang watak angkara budi candala. Ora sah dadak mbok tutup-tutupi nggonmu mlaku iki mesti kanthi duwe sedya kowe ndelikake Anggir Samba ya Anggir Kusuma Kilatmaka. Kanthi pawadan kowe nderekake putra Ngastina ning sejatine kowe ndelikke putra Ndarawati. Setyaki. Aja ngawu gawar ngawur parap. Nadyan wong akeh padha nyebut yen to para Sata Kurawa kowe iku lina tumindak angkara nanging ora duwe milik marang putring Ndarawati. Rasa kakehan gunung tanpa guna. Ngaku apa ora? Yen aku ngaku, penak awakmu. Yen aku ora gelem ngaku, lara apa sing tok jaluk? Wah, pancen kowe niat bakal gawe regejekan karo Sata Kurawa. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Kartomarmu, rasa kakehan gunung sing tanpa guna. Ora gelem ngaku kowe ndelikke Anggir Samba, babati gamanmu gulungi genderamu. Lena pangirawu tebak dana kene marganing patimu, singa lena prapteng lalis Kartomarmu.
Surtaya. Ngosak asik barisan Kurawa. Bamayu. Tandem ana kridaku mati dene aku barat kethuke sing banter. Oh. Gleleng Cecaki Kaltomal Mocul Tayu kalah kalau kowe nek Dulma Gati dulung kaluan ora usah kowe kan bebangal kowe iso ngalahke karo Setyaki bumi langit tangkep oke kowe iso ngalahke Dulma Gati Loti Tawal tangkep ayo ngalno dadamu matek dening aku yo timbakno semplot jajamu woi dia kowe lokno Go kaman, oke. Bacok silamu timbano. Model. Edian. Gelaji ndasmu timbano. Model. Oh ya lek apa-apa dikapak-kapake gak apa-apa karemu kepiye iki? Kowe gak ngantem blas aku izin. Diplesani piye semene aku ayo ngantem. Ngantem liya sakalemu. Ora bakal tak tinggal loncat. Dulma Gati lan tak antem ilang bebalang. Bubar mawut ora iso dikukup ketemu sapa mo pinanggih Setyaki man mboten nrimah raos sing manah kula Kurawa dipun dakwa ndelikaken anggir sombo mila ngantos dados perang ngantos dados Bandayuda Setyaki kowe wis perang sampun panjenengan kok mboten mrisani kaliyan kula mula durung mrisani niku lho raine wis bonyok kaya ngene kok mesa diarani urung perang loro atiku pengareping prajurit kok rawani perang isini-sini mundur Surtayu inggih man kowe ya perang mungsuh Sencaki saya tuwa awake kaya ora saya suda karosane ning saya kuat saya kenceng otot bebayune tangane nganti kaya gandhen besi ya perang, ya belang apa jajan. Ya rasah lara ati. Wong sing jeneng dilokke ngono iki kok njero lara ati. Sampeyan niku pate mung gaweane iso dawuh. Ning gak pican-picana kula durung tak ngerti lho sampeyan niku belang niku durung tak ngerti lho, Man. Kula wis totoh nyawa. Ketemu sapa? Ketemu Sencaki. Sencaki kula jotos diajane gak apa-apa, jotos laine ra apa-apa. Balang kula sumbal, Sencaki aku ki ya Cenopati, elek-elek aku ya Kadang-nata. Ayo nek pancen kowe wani karo Dulma Gati balesen legane atiku. Bles. Udan jengkulmu mlocot. Bles niku ngantil. Oh. Sing diandel rai kula. Dudupak rai kula, plok kula bengok salusane. Wah, saking lolone. Kok macep klakep mau, cangkem kula dilolohi sikil, Man.
mak slep ngoten sak sandale Setyaki. Edan tenan. Barang tiba kula candak diajal. Kali dhewe niku dicekel sila kula bleseke nggen lemah set ngoten. Diantem Setyaki. Dudu Setyaki, Mas. Lah sapa? Tangane gedhe kaya menungsa. Nganggo suljan. Sapa? Wani ora aku nyebutke. Ula wani modal apa kula? Pokoke ana. Kula la trima kula. Ning kula ya arep la trima arep ngopo wong kula ming wayang. Ha iya. Sing nglakokke dheke. Oh, berarti sing ngantem dalange. Aja celu-celu. Kula sampean lah dilakokke ning jero kotak bosok likiti tikus. Iya, ndane ngayel. Sapa ta? Oh. Ora wani nyebutke jenenge. Sapa sing arep maju? Citraksi. Geman. Arep maju po. Mong suwe. Barisan Kurawa diusak asik karo Setyaki. Amul Suramrata Jajamrata mimbang yen padha-padha. Mrene to. Omongan kok ning jero kotak mrene. Nggih, Mas. Iki mungsuhe ora baen-baen lho. Sapa? Setyaki. Wah. Nek Kartomarma Surtayu Durma Gati mungsuh Setyaki dodo kalah niku member. Nek Harya Citraksi jajangan dipandang sebelah mata. Bengi iki ketoke kowe arep menang. Sing kandha? Aku. Nek nggugu cangkem sampean, hus. Mesti kula remuk man. Ning arep dikaya ngapa kula tetep netepi kewajiban. Wani mungsuh Setyaki. Sesen ta wedeni apamu? Setyaki kerubuten sawadya bolon. Ndorowati. Kelakon mati. Deneng asu aku. Wis cek minggat kono. Aku iso jantungan lho. Kowe megap-megap ngono ki aku ya melu ngampet ambegan. Kelakon nggo gathah siramu Gateng. Tata nggo gegateng siramu mati drawuh. Iki ngopo senanangan iki? Kakak dudu Setyaki. Iki ora mangling mantune Sengkuni. Patih Udawa Raden. Patih Udawa. Setyaki nanti? Raden Setyaki saya sing kon ganti aku. Terus yo jotosan karo aku. Udawa? Piye? Kowe ming patih. Aku Pangeran Pati. Kowe njaluk mati cara piye? Kelakon tinju ngakhirat nyawamu. Raden kula tak caos prisa nggih. Piye? Menika penontone tesih kathah. Monggo sampeyan nek perang kalih kula, Piyai Sementen iki do batin mesti menang kula. Mergo do batin mesti menang Udawa. Ning nek nganti sampean menang, sampean padha karo ngresiki penonton wayang. Mergo Piyai Sementen do gelo kabeh. Gelo kula kalah, mergo kalah karo Citraksi, terus gelo kok nanggap dalang pekok. Kok iso? Lah Citraksi kok menang karo Udawa, nggih to? Terus nek nganti do gelo karo wayang, sampeyan kalih kula mlebu nang kotak ora ditanggap nganti bosok. Mang pikir. Monggo nek ajeng perang monggo menang sampeyan ya ora apa-apa, ning wayang ora bakal ditanggap karo masyarakat. Mergo dalange wis ngawur. Oh iya ya. Ha iya. Lah terus apike? Apike rasa perang sampeyan mang mundur ning wayang tetep lestari. Oke.
Bapak niku arepe napa? Bapak. Kuwi lho apa jenenge? Mbasan. Tutu. Bapak. Baguse. Tutu. Bapak. Bathukmu. Tutu. Bapak. Iyalah. Oh, baiklah. Bapak baiklah. Ngarmoni baiklah yo angel aja sama. Kathok tutu. Katiasan tutu. Kasatrian tutu. Apa to? Kalau begitu, oh. Aku tak bali, aku tak ngalah, sing penting wayang tetep merembaka. Sip. Oke, salam perdamaian. Ya. Penakno lungguhmu rasa melu-melu, aku ya ora tak rasa melu-melu. Ah mengke nek takoni Patih Sengkuni. Sesengkuni kok tak omongin nek aku wis perang tur aku wis kalah. Nek ora percaya, tonyone cangkeme. Oh iya. Penakno salam nggo keluargane omah ya Udawa. Ya, nggih setaken dawuh. Sehat-sehat kabeh to keluarga? Sehat. Sesuk malam Kemis nek kowe selo ning nggon aku. Lho, enten apa? Aku elektonan. Oh nggih. Tak undang ke penyanyi sing lemu-lemu. Nggih. Apa ya? Jujur. Tutu. Jumat. Tutu. Sip kuwi lho, jos. Penana aku tak bali ya. Ngatos-ngatos ae. Kula maju man. Terus Udawa omong kali kula. Raden Citraksi niki penontonnya isih akeh. Aja nganti penonton iki bubar. Sampeyan mang bali ngalah kali kula. Mergo nek sampeyan perang kali kula, sampeyan menang, penonton sampeyan iki resik ora ana sing delok. Siji wayange ngawur, loro dalange peka. Terus sateruse ora bakal ana wong nanggap wayang mergo wayange wis awur-awuran. Mula mbangane wayang niku mati, tidak ada yang menanggap. Luwung kula mundur ngalah ning wayang tetep merembaka. Betul kan? Ngono to? Nggih. Betul. Kana minggaten. Kana lunga aku weruh raimu iki jijik kan. Maksud lu? Aku nek gagas kepinteranmu kowe iki kadang nata ning goblok. Lah wong diapusi ngono karo Udawa kok percaya? Mboten percaya ning bareng kula nalar sa ilmiah man. Secara menurut edukatif kan. Lokomotif. Wah iya. Lokomotif nabrak cengelmu iki. Wis mundur aku pegah omongan kowe. Ora arep ngundang Citraksi kon perang. Bola-bali ming mirang-mirangke. Anggih pun ora ngundang ora apa-apa kok. Kula ora perang ya ora paten. Perang yo anane yo ping lolor tur mesti kalah kok kon muja maju. Sampe naik dhewe ra. Dur, wonten dawuh. Rene le. Nggih. Pripun man kok kaya pucet. Gagas adi-adimu aku kok mumet sirahku. Nggih. Kurawa ketemu Setyaki. Citraksi napa Setyaki? Setyaki. Kurawa ketemu Setyaki. Kleru. Pati kok le omong kok kleru. Ketemu Setyaki terus dadi perang gedhe. Kurawa bubar mawut ora karo-karuan kowe maju Setyaki undurna mengke riye. Perkara gelut nggih gelut ora wedi karo Setyaki. Ning jane sing go rebutan apa? Ming dalan. Napa dalan iki mung siji niki? Napa dalan iku mung siji niki? Kudu dadak perang karo Setyaki yang kepengin Kurawa liwat dalan mriki. Nggih napa ngoten apa ya? Lho la iya, lho keh dalan liyane ning Ngalang. Ngalang ngene nek cara kula luwih becik Ngalang bangane dadi regejegan. Lho ngoten kok. Golek apike mawon. Bangane perang kali Setyaki ning nyatane kalah. Wah, tiwas nabuh tambur ngunekke slompret. Munyo brang-brangan ning ditonton karo para warga kawula. Negara Ndarawati Kurawa kalah kocar Kanjeng mboten pirang-pirangke. Mbok sampeyan wong tuwa niku aja seneng nonton wargejegan doan. Mbok golek dalan liyane wong Kurawa niku dijak Ngalang ya ora ngresula kok sampeyan niku malah gawe perkara. Nggo, liwat dalan liyane aja liwat dalan mriki. Oh, kurang gawean methuke Setyaki man.
kawus Dramampah Glisa kang munggel kawi nalika semanten ganjanging carita Begawan Durna nggenya ndherekaken tindaking putra Ngastina nenggih Sang Lesmana Mandrakumara wis prapteng tengahing wana Krendayana sigra Sang Lesmana alampah tapa brata Longgam-madaning Sela Kumalasa sesemek ron Rajamala kendel datan mobah datan musik gancanging carita wis pikantuk 3 dinten nggenya lampah tapa Sang Lesmana asta tengen tumumpang dada asta kiwa sedakep nalika semanten kendel Sang Lesmana tingkem kang netra sepi sampun madaning wana Krendayana parandening mangkeling-eling putra Ngastina ingkang keladuk wani kurang geduga tur dasare kathah ingkang sami mestani bilih putra Ngastina menika satunggiling satra ingkang lali jiwa bila nadyan ketingal alampah semedi parandene wonten ing sak ngandhaping Lesmana Mandrakumara mbleder kulit kacang pirang-pirang kajina bilih datan sekung semedining Sang Lesmana Mandrakumara parandene ing mangke ngawasa angrawuhaken dewaning panggoda pangrencana Sang Pandya Betari Durga tumiyup saking dirgantara merpeki unggahaning Sang Lesmana Mandrakumara dadi jugar ya lampah semedi putra Ngastina wau
semu kang mawur raras Batobat sode selikur dina mula ta kayangan Dandang Mangure panas hawane nganti gawe bubar mawuting Sang Hyang berkasaan Jem Setan Priprayangan lah kok jebul bareng aku kekalangan Malaya niti priksa kelawan Wana Krendayana ana sawijining satriya ingkang nedheng tapa brata dadi hawa panas ning jroning Dandang Mangure ora panglingi kaya putuku Lesmana Mandra Kumara nggih padha raja sak praptamu sarta widada nggonmu nglakoni tapa brata aja gelo atimu yen aku njugarake nggonmu laku prihatin Lesmana nyuwun pangapunten panjenengan menika wewe menapa sanesipun menapa bangsaning Jem Setan tobat aku kuwi dewaning Jem Setan Priprayangan aranku Pandya Betari Durga wo eyang Pandya Betari Durga iya pancen mengkono kok rawuh mriki mongko kula mboten bakar sate gagak Tobat padake demit wae. Nadyan ora mbakar sate gagak nanging aku kena perbawa nggonmu nglakoni tapa brata. Lesmana, kula wonten dawuh yang apa to kang mbok gayuh? Dene sira nglakoni tapa brata ning telenging Wana Krendayana kene. Mugi andadosna ing kawuningan yang kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama supados gayuh kanugrahan ingkang nami Wayu Cakraning Rat mila kula tumuli dipun dawuhi supados nglampah tapa wonten telenging Wana Krendayana yang tobat dadi kowe nggonmu laku tapa kuwi nglakoni gayuh kanugrahan kasinggihan mekaten lah terus niatmu kepiye dene kowe tapa nganti kawasa ngrawuhake parang panjenengan ulun ulun rawuh krana Dandang Mangure ketaman gara-gara Lesmana eyang piye gandeng panjenengan menika nggih Jawata nggih dewa geneping Jawata Tridasa watak nawa mila kula estunipun boten kiyat nglakoni tapa kula boten kuat nglakoni prihatin pun tigang dinten iki kula mboten mangan napa-napa kowe aja goro wong papan nggonmu tapa ngisore mbleder kulit kacang kowe iki anggere tapa apa ya nggawa panganan dipun kintun medal GoFood sobat kaya aneh-aneh temen lho nggih terus wigatimu gandeng panjenengan menika dewaning para dewa utawi dewaning panggoda pangrencana mbok inggih paduka welas kaliyan kula yang aku kudu welas piye panjenengan sowan wonten ing kayiwangan nyuwunaken wahyu dhateng Bathara Guru supados wahyu dipun paringaken dhateng kula nek kula kudu kon nglakoni tapa suwe-suwe kula iso mati teng mriki yang saestu kula nyuwun pambiyantunipun yang Pandya Betari Durga keparenga budidaya wahyu supados mandhap wonten ing jana loka mapan nangganipun ingkang wayah Lesmana Mandra Kumara yang yana tewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran wong aprang kasangsayan tobat sejatine ora ana lah kowe ngatasé wahyu kok digayuh mongko sing gayuhke panjenengan ulun wahyu kuwi digayuh sarana nglakoni tapa brata nanging gandeng sing nyuwun kowe kuputuku bocah bagus ya ta yen pancen kaya mengkono aku bagel mungkaning kayiwangan tak suwunke Wayu Cakraning Rat supaya gelem anjing angganing putuku Lesmana Mandra Kumara ning ana syaratipun menapa kowe gelem lakoni apa ora inggih kula purun
tenan inggih saestu yang lahir batin lahir batos syaratnya besok lamun kowe wis tekaning pati ragamu dadi panganing baju barat sukmamu dadi balaning Betari Durga gelem apa ora waduh kula dados demit iya pancen mengkono dadi balaku dadi jem setan berkasaan tegese kowe ora entuk kasuwargan dos pundi menika mung ngari gelem apa ora yen gelem tak gayoke wayu yen ora gelem ya wis kono nggayuwa dhewe nggih pun mboten napa-napa kula sesuk nek mati raga kula ben dadi panganing baju barat sukma kula dadi balaning Betari Durga niku sumpah kula yang sineksen bumi langit antariksa kae sayekti dudu dan sinemeni ya Lesmana. Nanging kae para dewa lan para absar ingkang padha nekseni marang ucapmu wis ora usah ndadak kuwatir. Aku tak munggah ing Kahyangan Suralaya tak suwunke marang Sang Hyang Pikulun Jatimurti babakan Wayu Cakrane mesti manjing ning anggamu. Kowe ngenten ana ing kene aja kuwatir yo ngger putuku bocah bagus matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Keperangkul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing ngaloka ketap-ketap yang ngakoso batu-batu warnane biru moyo-moyo orang blerengi padange meh padha karo srating Sang Hyang Pratangga Pati. Iki apa? Iki kok dadi narik marang kawigatenku tumuli mudhun ana ing jagat. Yen pancen kowe wujuding pulung, yen pancen kowe wujuding teluh praja, kowe ngaku sapa? Nyuwun pangapunten Pandya Betari. Destun temen dene paduka mboten wuninga dhateng jasad kula. Mugi andadosna ing kawuningan kula nampi dawuhipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti bilih wonten ing wana Krendayana wonten 3 peranganing satra ingkang ngalampah tapa brata satriya menika kala wawang gayuh kanugrahan tumuli ingkang abdi didhawuh supados anyalira wahyuning Kanalindran anyalira kanugrahan inggih menika kanugrahaning Kanalindran sinten ingkang badhe dados kasuwarganipun ingkang abdi sayekti ing menika ingkang kiyat
nurunaken sujarahing Nalindra wonten ing tanah Jawi. Pandya Bedari ing abdipun Cakraningrat. Tobat Wayu Cakraningrat. Dina tobat. Nganti kaget atiku bareng kowe ngaku yen to jenenge Wayu Cakraningrat biyo-biyo piye. Inggih, mila mekaten kula ngaturaken bekti kula punjuk tak tampa gawe legul gawaning ati. Para lan pangestu tampanana kula mendingga jimat. Paduka piranganing Jawata nadyan kayiwanganipun mapan wonten ing jagat nanging Pandya Bedari Durga menika dados jangkeping dewa Tridasa Wataknawa. Wonten menapa dene Paduka tinggal bagi minggah sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Cakraningrat ngerti ya. Kraya-raya tunggu prapta ning kayiwangan kuwi sayekti aku mung melas kelawan kahananing putra Nalindra ing Astina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara nggone laku tapa ning telenging wana Krendayana. Mongko yen aku ora ngudanani panyuwuning Lesmana tan wurunga ingkang geger kuwi wadya balaku merga kaprebawan tapaning Lesmana Mandra Kumara. Merpeki kelawan Lesmana. Lesmana matur kelawan aku yen to wis ora kuat nglakoni tapa lan aku dijaluk supaya mbantu kelawan Lesmana Mandra Kumara. Ya kuwi dadi sarana tumurune Wayu mapan anggane Lesmana Mandra Kumara mula kepasang yuk katuju ing nginu. Dene lakuku ketemu karo kowe Cakraningrat. Dina samengko ora usah dadak kowe kraya-raya kowe ngupaya papan kasuwargan manut karo lengking ciptamu. Nanging dina iki manuta kowe mapanna momongko marang jagating putra Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Yen to kowe gelem manjing anggane Lesmana Mandra Kumara kowe njaluk ijalapa bakal tak turuti waton kowe sembada momong lan Lesmana Mandra Kumara ya Cakraningrat. Kakiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana nyun pangapunten kagiat raos sing manah kula dupi Paduka Hyang Adipa kula paring dawuh mekaten monggo slaminipun kula mangertosi tumedhaking kanugrahan menika estunipun boten wonten ingkang sarana pineksa kedah manjing angganipun titah kanugrahan menika nindhingi sarta milih dhateng kasuwarganipun piyambak anut dhateng wekasing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah amargi pukulun menawi kula momong dhateng jagadipun satriya ingkang watak angkara budi candala mboten ateges kula menika nyengsarakaken dhateng kula piyambak nanging dayanipun wahyu menika mangke badhe ngobar jagat saisinipun nanging menawi kula leres anggen kula mapanaken kasuwarganipun ingkang abdipun Cakraningrat tan wandi badhe ambabar katentreman mila kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged mituruti menawi dados ngendikanipun Pandya Bedari Durga. Tobat. Kowe aja ndudul marang kampurkaning Bedari Durga lho, mung kari gelem apa ora? Kowe mung kari gelem apa ora gelem ayo tak boyong. Nanging yen ora apa kelakon aku bakal ngruda parepeksa karo kowe. Kowe ngerti to watak wantu ning Bedari Durga? Yen to aku wis duka, tobat aku ora mawas sapa kowe. Kowe ora manut karo pangrehku, aja takon dosa kowe bakal ngruda paripeksa karo kowe. Nyuwun pangapunten paripaksa kula nilar papan mriki iki mawon. Napa pun pikantuk damel tobat Lesmana mbok menawa dudu kanugrahanmu kok nggir. Ketita aku wis ketemu karo Wayu Cakraningrat. Wis adu arep wae. Sing jeneng dudu rejekine wae. Tetep isih mrucut saka tanganing eyangmu Pandya Bedari Durga. Mrucut dos pundi?
Kula kok mboten ngertos pikajenganipun Pandya Betari Durga patobat. Wahyu Cakraningrat mlayu Lesmana. Melayu saka eyangmu Pandya Betari Durga. Wo, lah kula bojone mawon ya. Kawusa lampahing Wahyu Cakraningrat nantu-nantu kecapa ingkang mapan wonten ing sisih kidul wetan wana Krendayana nenggih putra ing Darawati satra ing Paranggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka Kalampah Tapa Brata Mahasing Asamun Semedi Maladining Datan Mobah Datan Musik nganti kaya Pratima Kencana Parandring sak mangke deren jugar Sang Samba ya Sang Kusuma Kilatmaka ya laku Brata lenging cipta datan nedya jugar ya lampah semedi menawi dereng kasembatan kedunungan Wahyu Cakraningrat kocap dadak sakuling mangke kaya ana mendung kang tumiyung dadi peteng dedhet lilimengan Dupyana kilat sak gelebyaran ambelah onang mendung satemah biar padang trawangan nyareng itu medhaing Sang Cakraningrat merpeki uyaning putra ing Darawati Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Raden Samba ayo kaget uluning kengejawantah merpeki jeneng para Anggir Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka puruhananira lamun ulun pangejawantahing Wahyu Cakraningrat ing wis nampa duta saka Sanghyang Jagat Giri Pratingkah dinuta supaya prapteng Madyapada anyalira kanugrahan ingkang wujud wahyu ning Kanalindran Raden gandeng putra ing Darawati wis nebus sarana tapa brata semedya ning tengahing wana Krendayana mara ulun nedya njajal momong lawan jagating putra ing Darawati ya Raden Samba nanging wanti-wanti pitungkasing Wahyu Cakraningrat wong kang wis kedunungan wahyu mono kudu isa nyingkiri watak sombong umuk drengki srei dahwen metakil pati upen lan sak piturute kudu tansah nengenake marang sifat sabar ikhlas lan tansah narima ing pandum narima ing lelakon ing wis dikeparengake dening panguwasaning kodrat mula Raden ulun bakal njajal momong lawan jagating putra ing Darawati nanging wanti-wanti apa kang dadi pitungkas ulun iki mau mara gage gatekno ulun percaya nadan sira isih laku tapa nanging sira isih medhanget apa ing dadi pangandika ulun Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka wengakno jagatmu aku manjing momong lawan salirane Raden Kusuma Kilatmaka
katriku mulung mangrembak ing wadya Kurcakura kakirira nanggono magaweya kelarira wang-wang ngira wang-wang oh ya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat lah dalah sasuwene nggonku laku tapa brata aku nganti ora ngrungokake sumiliring angin lan swaraning sato kewan galak ning tengahing alas lah kok iki mau tanpa kenyono-nyono gunemane pawongan ingkang aku wujuding Wahyu Cakraning Rat mongko wanti-wanti weling akeh-akeh kelawan putra ing Darawati waduh lah apa iki dadi kahanan kasunyatan numusi kekarepanku nggonku ninggal kasatyan ing Parang Garuda laku tapa brata pengangkah aku bisa pikantuk kanugrahan wujuding Wahyu Cakraning Rat lah kok jebul tinemune dewa ngudaneni oh lah dalah aku bali marang Projeng Darawati matur Kanjeng Rama Prabu sampun gerahing penggalih kula nilar kasatyan menika mboten kok nuruti keremenan pribadinipun Samba mboten namung kula ngupaya wujuding wahyu sampun pikantuk kanugrahan Rama kula pikantuk Wahyu Cakraning Rat mesti rinangkul lungayane anake lanang dirangkul dening Kanjeng Rama didama-dama dideng-deng kaya kendhang saya ditresnani dening wong atuhaku sinuwun Prabing Darawati. Lah kepiye menawa nyatane Samba kuwi ya dadi anak sing ditresnani. Ora ana putra Darawati sing ditresnani ngungkuli karo Raden Samba kuwi ora ana. Mula ya saya marem penggalih Kanjeng Rama tur dasare aku entuk Wahyu Cakraning Rat. Tumuli aku bakal matur kelawan Kanjeng Rama. Rama Paduka Rama Prabu sampun kuwatos. Kula sampun pikantuk Wahyu Cakraning Rat tegesipun benjang saklengselipun Paduka Kanjeng Rama kula ingkang gumanti keprabon kula kiyat lenggah dampar Darawati sasampunipun mangke kula langsung keprabon anak kula ingkang badhe lenggah dampar keprabon ing Darawati tegesipun Darawati menika mboten badhe keliya Darawati mboten badhe dipun lenggahi dhateng sinten kemawon nanging badhe pinardawa kamulyanipun turun Darawati sak turun-turun kula benjang saya njayeng bawana saya kalokeng rat lan tak kira yen aku sesuk lungguh dampar keprabaning Darawati kuncalaning asmaning Prabu Samba ngalahke karo sinuwun Darawati mestine Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng lah kok ora jumbuh karo pasuryanmu Raden Samba nggonmu bagus mun tata lair nanging gelaring batin isih sasapan watak angkuh manggan mentalan lan sombong ketitik lagi wae nampa pitungkas saka panjenengan ulun lah kok wis ngecomang deleming ngandar-andar ngendukur ucape Raden Samba katon nggone ngasake marang jiwaning putra ing Darawati Raden njaluk pangapura aku ora kuat ngomong jagat Raden waduh jebul wong meper karo kekarepan ki angel ra jamak-jamak. Ya bener ngendikane wong tuwa kuwi nek sing jeneng watuk kuwi iso ditambani nek watak kok. Rumangsaku kok kegawa mati. Monggo aku wis diweling aja nganti sombong ngumpuk manggan mentalan. Lah kok dadi aku kewetu ucapku kok kaya mengkono mau nganti wekasan dadi srana uncating Wahyu Cakraning Rat. Waduh mati aku. Lah kok ora ana gunane nggonku tapa pirang-pirang dina. Wis entuk wahyu kok wahyune mlayu. Cakraning Rat kowe aja mlayu kowe momong karo putra Darawati.
apa dene Paduka malah angulari dhateng anak kula Angga Wijaya kosek to. Kewajibanku ki rak dadi pujangganing Pandhawa. Kewajibanku ki rak dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi kewajiban tak dhisikake, mengko yen wis kewajibane ngrampuh, kula warga tak urusi. Mboten kinten bilih semanten katresnan Paduka kaliyan para Pandhawa. Merga pun Kakang percaya kanthi budidaya ngupaya kelawan Abimanyu mau sayekti ngibarate kaya dene pun Kakang kuwi ngilem nanging uga ngunjuk toya. Menika tegesipun menapa Werkudara? Nggih, jlentrehna gah. Wah, tembungmu angel. Nyilem nanging uga ngombe banyu. Tegese budidaya sawijining perkara ning perkara liyane uga bakal iso dirampungi. Nah, karepmu kaya ngono kuwi. Paduka Kanjeng Koko Prabu wis ta sumarah marang Purbaning Hyang Mahanasa miturut pitunganing pun Kakang iki ora suwe meneh. Mbuh Samba, mbuh Abimanyu wis bakal bali marang negara Ndarawati apa dene Tanjung Anom. Lah rak tenan to Janaka Marata kowe teko kene Janaka. Oh Kanjeng Rama. Tatkala narpa Kresna tan tulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa Samba wonten dawuh saka ngendi? Nyuwun pangapunten kula menika nilar kasatriyan kula nglampahi tapa Rama. Lah dalah tapa? Inggih. Samba kuwi tapa? Lho, nyatanipun mekaten Rama, ketikanipun boten pitados. Lho, percaya ya mung kok aneh temen. Ing atase kowe ki anak ratu, saben dina sing tok lakoni mung seneng-seneng rupian-rupian ngegungake nggone putraning Nata Ndarawati. Lah kok ora kaya sak gedhakan iki kowe matur yen tapa? Coba to yen pancen tapa sing tok gayuh apa? Nampi sasmitaning dewa, kula kedah gayuh wayu cakraning rat. Lah terus nalika semanten kula tapa wonten ing wana Krendayana Rama wayu sampun manjing angganipun ingkang putra nanging ngoncat malih sebabe krana wayu weling dhateng kula supados kula mboten kenging sombong ngumuk sesungaran adigang adiguna nanging jebul nuwun sewu ketrucut aturipun ingkang putra. Terus wahyu oncat inggih terus kula bujung manjing angganipun pandhita muda nami Madu Branta wonten ing pertapan Ngringin Putih. Pendhita kala wau kula suwun wahyu menika mboten dipun paringaken tumuli badhe kula pejahi. Lah kuwi lho. Wong serakah, wong angah-angah ora iso kedunungan wahyu kok ana wong kedunungan wahyu arep mateni sirmu wahyune ben manjing anggamu ngono to. Kajeng kula ngaten, lah ora bakal kelakon. Wong kowe mateni pendhita kuwi bakal saya gedhe dosamu, wahyu ora bakal bisa mencok ana ing anggamu merga wis ketabetan dosa mateni pendhita sing ora luput. Ora Bu. Kula atur midhangetaken rumiyin aturipun ingkang putra. Setyaki aja melu-melu Samba kuwi anakku. Oh inggih. Kowe takon goleki Samba wis ketemu ya wis. Rampung ora usah dadak melu perkara iki. Bungkek kecep ndase. Melu-melu. Perkarane bapa karo anak ora usah melu-melu. Terus sirmu ngopo? Kula nyuwun senjata pitulung. Karepmu? Kula nyuwun pados Madurata dipun pejahi. Nek akun mateni pendhita mau aku ora saguh. Menawi ngaten Rama mboten tresna kaliyan kula. Lho, tresna wong jenenge wong tuwa karo anak kok ora tresna. Ana tetembungan nek arep gawe muntaping wong lanang ki bedangen bojone, nek bojone dibedang ora nesu, anake bebedanen mesti wong mau nesu. Lah kowe iki anakku mongko kowe dibebeda karo Madu Branta. Aku mesti nesu. Nanging menapa mboten panjenengan mboten kersa mbiyantu dhateng kula, rak nganggo hitung-hitung ora sak penake dhewe. Wong tuwa ki digelar digulung. Ora mung waton belani karo anak. Ya nek anake bener dibelani, nek anake luput dibelani, apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing ora sasar susur tumindake. Ya pokoke ngaten ki mawon. Krama kersa mbiyantu napa mboten gelem. Menawi kersa kula tindak wonten Madu Branta, mangkatku ning Ngringin Putih ketemu Madu Branta, ora kok bakal sikara karo Madu Branta. Ning bakal nitik kaya ngapa to pendhitane, lah kok dadi ngedape dadi
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Sodhe selikur dina piye nampa wadule Lesmana Mandra Kumara jare wayu mapan angganing pendhita muda kang aran Madu Pranta kowe inggih menika kados Pandya Betari Durga iya pancen bener mengkono wigatosipun mbelani karo putu Lesmana Mandra Kumara ing wayah menika lepat kenging menapa panjenengan mbelani dhateng ing wayah ora sakakean gulem tanpa guna mbok enake apa ora wayu cakraning rat mboten badhe kula aturaken patobat gigit jangkamu sirna marga rayu apa Anggro sesumbar lindho bumi kunjing kemalut kuntur ketup nuwun sewu menika wonten nalindra ingkang rawuh wonten ing mertapan sinuwun panjenengan sinten jagat saning Bathara wayah Bathara jagat Dara nggih ora memper nek wahyu pancen mapan angganing pendhita muda iki Dimas uninga apa ora wah aku ora weruh sing tak weruh ya mung wujud pendhita muda Arjuna kula wonten maring adhawu kowe rak susah atimu to Ngoko Prabu kasinggihan Ngoko Prabu sampun ketingal bingah penggalipun krana sampun pinanggih kaliyan pun Samba nanging Abimanyu dereng ketingal Abimanyu dereng wonten Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget jengandika Koko Prabu ngupaya dhateng anak kula pun Abimanyu lah nek blegere pancen dudu anakmu ning anakmu kok dadak dadi pendhita bareng karepe piye pundi lho lah iki apa Abimanyu anakku cah bagus anakku Abimanyu ya mung kowe sing dadi kekuatan ning wong tuwa kaya aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu Abimanyu nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang nabet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe Angka Wijaya Abimanyu anakku gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ulun ingkang momong lawan jagating Abimanyu ulun ingkang maweh daya lawan si Abimanyu wekasan wahyu ora bakal keliya jernyatane Abimanyu ingkang wis tinuding dening panguwasaning para dewa besok bakal kuwawa nyambung sejarahing Arjuna sak turun-turune nganti tekan entek ing jagat iki Kresna inggih kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kelepatanipun ingkang wayah tadah wadana lan nyuwun pangapunten kelepatanipun anak kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo Kresna Abimanyu balya marang kasatriyan tetep ana kewajiban kasatriyan sira wis kasembadan kedunkan wayu cakrane rat Arjuna Werkudara ulun kundur makayangan sembah kula ingkang nderekaken jengkar pangapunten
iku, Werkudara. Nggih. Kowe keri kene Arjuna men karo Abimanyu bali marang Praja Ngamarta. Wah, Kresna kakangku arep menyang endi? Aku tak ngandani sombong, ku ndak kagol pikire bocah kae. Kok wis sepi? Waduh, kita iki sasi iki rong bayaran. Lah ya Suwita karo Pendhita kok ngerti-ngerti ulah. Woh. Lah kan Ndara Janaka kok runtu-runtu karo Ndara Abimanyu, sajake yang dadi Pendhita Ndara Abimanyu to. Mulai wae yo. Sombo, wonten maring adawu. Kowe tak kandhani ning aja agol rasamu ya. Inggih. Madu Branta kae mau sesinglone adimu Abimanyu. Lho. Menapa inggih mekaten ing atasipun Abimanyu kenging pusaka kula kok mboten menapa-menapa. Lah, kuwi tegese kowe sing ora mawas. Abimanyu ampuh dadi pendhita merga dimongi dening Sang Hyang Pikulun asih prana. Ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Oh, mekaten Rama. Ya. Mula kowe ora usah gelo. Kowe ora usah kagol-kogel kagelan pikirmu. Pun Rama bakal sumpah. Pun Rama janji. Sesuk yen dewa mudhunake kanugrahan, mbuh apa wujude, jenenge apa, ning waton kanugrahan. Upama trep lan pas sira nggayuh kanugrahan, tak gayuhke, tak paringke kowe. Ning aja cakrane rat. Kuwi pestine Abimanyu Samba. Nendi sakai. Wangune kagol pikire Werkudara. Wah. Tak oyake lakone bali ning Parang Garuda. Aja. Pancen keparenging Jawata, aku wis winisik ana lelakon liyane ingkang magepokan kelawan Samba. Wah, ngono iya. Ya wis yen pancen kaya ngono aku manut Kresna kakangku. Rantak-rantak Kurawa kae. Singkirke. Gagal maning son, gagal maning. Ora nrimake wayu cakrane ra diboyong Abimanyu. Jaluk Paman Werkudara. Baliya Cah Bagus. Aku mau bali. Aku sing balekke. Karsa madangi jagat tumungu paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
seru banget. Nika cangkeme duwer. Wah, ngeget-geti. Anggere wis rampung rak senenge rajam-jam. Iya, Semar. Nggih. Pun paripurna cariyosipun Den. Ya, tumedhaing wayu Cakranira Dyasta sarta tinampi ingkang putra Ndara Abimanyu. Kok dadi? Wah. Alon bae. Niku dadi pratandha nek ingkang putra Ndara Abimanyu menika pancen satriya ingkang kiyat nurunaken sejarahing Nalindra. Ya, mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. Ya. Purwa madya wusana sampun paripurna wiwit purwa madya ngantos wusananipun. Anggen kula ngaturaken pasugatan menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Ugi kanca-kanca rombongan kula Gareng Petruk Bagong anake Petruk anake Gareng putune Bagong putune Petruk putune Gareng. Anggenipun ngaturaken pasugatan ugi kirang mranani penggalipun kula nyuwun pangapunten. Ya Semar. Sapengker kula mugi-mugi mriki tansah pinayokaning katentreman kinayomaning karaharjan kerukunan bagas kewarasan napa sing dijangka isa kasembadan wilujeng waras dayanipun semanten ugi kula nyuwun pamit nek enten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.